Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nah, wabarakatuh. jumpa kembali tetap di channel saya. Pagi ini kita mau neng sayan ya. Saya. Nah, diingi kabare wargane dhewe omahe keblekan apa? Keblekan kandang. Keblekan kandang ya. Kandangnya keblekan gedang. Kandange keblekan gedang. Nah, karena tanggane dhewe kena musibah, Kesusahan. awake dhewe saiki ewang-ewang ngono ya. Karena rumahnya sangat sulit untuk ditempuh orang karena ini awake dhewe mlaku sikil lah ya. Melaku sikil. Karena tempatnya akan angel. Ini kan liwate kali, berarti nurut kali awake dhewe nyabrang kali karena tempatnya sangat sulit ditempuh orang. Harusnya kita melewati sungai, menelusuri sungai. Lihat selengkapnya jejak saya tetap di channel saya. Jangan lupa like, komen, juga subscribe-nya lur. Halo. Bisa jaluk sarapan. Bisa ana sing teko apa urung ajane. Biasane iki Uangnya dibrukne ae. brukne ben golek. Angel tenan lur lho.
Iya iya. Bukan sih, bukan sih. Kasih lor, lor. Tempatnya. Gedang iki kebrukan gedang. Nah, sudah ngeplak di rumahnya Pak Semrat ya. Sing omahe ora ada tempohan. Sing omahe diingi kebutuhan kandang. Kandangnya kebutuhan apa? Gedang, gedang selendang. Iya ta ceritane Pak Tukang kuwi. Dapet tenan. Iya ceritane omahmu iso kebutuhan kandang iki. Sae. Iya, piye ceritane? Iki diterak barat apa? Mergo gedange kabotan uwah. Gedange gegeden kabotan uwah ya. Ya iya. Wah, jen landung lah. Woe sak tundun isine pirang lirang, 2 lirang kok abotan. Wah, gedine sak jen-jen kok. Apa sak jun iki? Gedang wae apa kaya jun? Nanti pasar. Wah, gedang ajaib iki. Ndang kok rene gendang dandani selaudan. Ah. Ya yo. Omahe sare pambruk. Omahe sare kebrukan gedang. Ya wayahe. Lah iki tukang kabeh iki. Heeh. Ning Nah, tukang kerek masang es bes. Tukang mangan. tukangnya tukang rusak iki. Wah. Wis arep udan neh, Lur. Ya iki kok iso munggah kok. Tunggahne dhewe no. Nah, ceritane omahe kebrukan kandang, kandange kebrukan gedang. Wah, iki lek randang didandani ya ora iso ngiyup, ora adang, ya ora masak. Poso iki lek randang didandani. Wis poso iki. Saya gendang didandani yo. Yuk. Ya, ya. Oke. Anget. Ketan pisan. Gotong royong, Lur. Dandani omah kebrukan gedang, Lur. Pira iki? Entekno anu kuwi lho. Ya kuwi ya. Iya. Retok kulone ta? Retok kulone. Wis be anu bene iki iki Anu, kita ada kulon ae. bener ta? Bene. Anu Mas, ngono. Wis ada kulon ae. Enggak teko apa ora? Ada ya. Wabung anu kae lho. Gua sengetan. Disambung, Seng. Ora apa-apa gua sengetan. Blang. Ora ora. Kuwi apa tuh, Del? Kopi. Ngombe kopi, Lur. Iso teh mati balan ada, Del. Mau istilah. Omong Weh. omong berkah lho. Istilahku. Ceweke ngecom kopi. Sing sitok pahitan.
Sarapan. Aku sarapan. Ini kan gila dinek iki. Mine titik jiret ilat nggo. Lek ngadae dinek. Jiret ilatmu lho, Deng. Yo bedak, Cangka. Boh. Iki taune. Ayo dol wae ngono ae dol. Aja mek ngono ae lho, sarapan luwe kowe ngo. Sing golek butuh ndang sarapan dhisik. Ndang sarapan. Sing golek butuh. Bongkol. Ora bagian ku. Biar yo. Oh yo genah no. Ndang sarapan dhisik. Genah no. Dibanding bongkol. Lah Lahiran no. aku lek tak ngenteni turahane, sing golek butuh ben sarapan dhisik. Turahan piye ya lah tak turahne. Golek butuh ora bagian. Joke do kaya lho. Doke kuwi ngitok-ngitok. Orang. Bapak jenengan udah biyen lah joke. Apa lho mah ora tau mangan. Sing di omah rasa mangan, Dok. Ben lawu sambel kuwi lho. Ngalah. Dua wis loro ngono. Doke loro ora. Ngetes-ngetes kok. Ndok loro ora iso nggawa. Nggawa ndok loro dadak dititipne manuk. Wis sik mosok sik kelat wong wedok nggawa gunung loro ing atas ya lanang nggawa ndok loro dadak dititipne manuk. Gunung jane sumbere kok.